Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, emas, mbakyu setuwo, Pak Lek Bule, Bode, Pakde, Mbah Kong, Mbauti setuwo yang kang dereng sahur kula aturing gagal sahur sakmenika sampun jam kalih langkung sedasa menit. Monggo ingkang dereng ngejangan inggal ngejangan, ingkang dereng masak monggo inggal masak ndang sahur sakmenika sampun wancinipun sahur. Monggo ingkang sahur sing dereng buka-buka monggo dipun bukai, monggo sahur setuwo ingkang dereng sahur. Sahur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo bapak-bapak, ibu-ibu, mas, mbakyu, adik sedaya, Pakde, Mbokde, Pak Lek Bule, Mbah Kong, Mbah Uti sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Indonesia sedaya ingkang wonten tanah Jawa enggal sahur sakmenika sampun jam kalih langkung sedasa menit. Monggo enggal sahur, ingkang dereng sahur kula aturi enggal sahur, sing dereng masak jangan enggal masak jangan, sing manasi jangane aja.